Pun kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12.05 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaqut min hunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten oh songo, luwih seru to nggih. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasare ora cocok iki didadekno masalah kan. Dalile apa? Ya dalile ora cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat dhuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ngono cocok ora cocok. Mboten iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya niat ngakali pangeran, tapi pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampean niate witir napa-napa? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku 3 tapi loro sik. Berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu ya? Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita itu mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini engkau nasibku ngenteni yang satu itu iso. Sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya rong rokaat langsung tasyahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kasus mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara, Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara pangeran ra pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro pangeran, ya ora usah ngono iku. Dadi nak salat kayak nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir, paham ya? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya, karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres sampe napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener, صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat niku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan? Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, imam salah ya malah salah, nak bener gimana napa? Bener, tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu jare Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak ning wektu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat, tidak perlu apa? Mulet. Paham gitu. Terus niki penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, Gus nek ana tahajud bersama. Cangkemmu ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak ngono lho. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe ku malah lucu. Wong wis ibadah kok mbok apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu ora pati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah, kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu nggih napa? Keben karena turu nggih ibadah kan. Turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling mergo ora turu. Wong ngrasani wong mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku. Didudono wali sing saurip-uripe turu kecuali salat fardu. Ya iku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah-turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah-turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing kramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya dados. Kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau baleni malih, seperti sedekah. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma' sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fiqo ibaitiha di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain siron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, wong barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunahe Nabi ki, paham. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok mbang-mbang. Lah mane aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingung. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thoriqoh namanya mulamati yang pernah disebut di mana ya mulamatiyah. Ono sing maca malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Ayo aja tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kula sering niru. Mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abdul Hasan Asyadili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok lanang loh, makanya coba yang wedok ini lanang, pakai lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katoan cekak. Pas Abdul Hasan Asyadali liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katoan cekak atau sholat sunat. Hasan Asyadali yang jadi thoriqoh sama Syadziliyah loh, itu juga pernah wali anyaran. Janggal dia ini kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan dengan antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya, itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makomamu cek dhuwur aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thoriqoh kumpul wong bid'ah-bid'ah, wong sekuler-sekuler, wong nakal-nakal, supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena dekne mantep para pangeran, gak mungkin wong bid'ah wong salah tak awari aku kena azab, mesti pangeran ngergani aku. Jadi dekne ngancani wong nakal itu demi supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwai napa? Ilallah. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah sholat qobliyah ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah dhuhur 4 rakaat, ba'diyah dhuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan 4 khusus dhuhur lho nggih. Kaya apa? Dadi dekne nunjukno nek Islam ku mau sholat fardu faqat. Ora luweh, ora kurang. Buku dadi wali mulamatiyah sing digo tawasul teng Marakib Syekh Abdul Qadir napa? Jilani ya mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baik iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sing penting ku ya penting beda. Penting beda. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abdul Hasan Syadzali pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al-Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafal sama Abu Yazid sinten Al-Bustami. Itu dia wali, ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensine, tapi kula nate diceritani. Nak sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik sing wau kula roh kitabe. Nak niki jare cerita. Tapi kula percaya. Karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa? Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantes ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, wis ngono mbek Ruhin gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung flare, warung ya. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain gak ada ya keriting dek itu ya, semuanya orangnya itu tok ya, ngelek keriting dek semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain, terus mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, nak ngono ngimpiku kok setan. Terus dicetok be wali tadi, ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya ya. Padahal tidak ngomong apa ya, memang tiba. Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya aja. Wah, iya wali tenang maksudnya. Terus ditanya, kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu? Dinya apa? Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nak kancaku udah mabuk, aku orang banyak. Iku apa tak tobatno, sing separuh wis ning masjid, saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem, senengane nyalahno wong. Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dene kesalahan Abu Yazid, sing separuh tugasem. Mergo sing separuh tak tobatno, saiki ning masjid ora ning warung ya. Abu Yazid ya rada meriang, tapi wong piye ditantang ngono, ndekne wali tenan. Mau ngetokno waline ndekne, ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan, wong sing roh wajahku kudu tobat Gusti. Wah, akhirnya Abu Yazid ngetokno waline, ora umatem kon delok raiku, nak ora tobat diundang Abu Yazid. Wah, dekat wae. Akhirnya, hei umatku, hadza Abu Yazid. Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Ah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya dia milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani, di Yaman tuh ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagongan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6.15. Ya Sayyid Umar nggih mau gedeg-gedeg tok, tapi habib sendiri gitu. Mboten ngenteni waktu isya. Anggere takoki ya, jenengan habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani wektu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Dadi nak sampean salat isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula angger jamak takdim angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kula tiyang-tiyang, tapi niki dereng isya. Ya pokoke cara aku wis ngisak, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isya. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama bapak mbek anak. Padha ngalime, padha sepuh, padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang iku dekne cara dekne waktu maghrib ku nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Engko lagi waktu isya jam 7.15. Pokoke dekne moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingane. Jadi lucu ulama kok jadi. Ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti mletheke srengenge ada waktu 1.5 jam. Ono waktu pinten? 1.5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa surup? Kudune maghrib ku di padanan subuh ono waktu 1.5 jam. Nah, dia setuju, entek mego abang tenan dia naik sak jam setengah mana dia nak santri ini azan jam itu ngamuk, cung paling cepet 7:30. Perkara dia cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla tulu'i syamsi ana wektu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak azan di 6:30, 7:30. Nak jam itu diamuk tenan. Nak maulad dawilah wali 6:15 wis isa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semelane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-shalat khairun maudhu'un, asal salat iku mesti napa apik. Ya asal salat iku mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawab Imam Syafi'i, na'am, boleh witir hanya satu rakaat. Kados kula piyambak barisa seringe witir namung sak rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rakaat fakot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati? Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat, yang 2 kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, Gus, kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati ya. Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman ku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat tok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran napa khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Ibu sinten Sayyidina sinten Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i ku gak mungkin sing witir tetep sing mburi sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah, wis pokoke salatu jami'ah ya. La haula wala quwata illa billah. Lah kok nek imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-muni mumam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh secara fikih, aneh bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Potong, assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah, mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa sholat. Jadi ku lama iki macam-macam. Jadi sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nanti kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku wis keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah ikon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah omongan kula setan. Tan setan nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ono kiai pemuja setan kula ora seneng setan godane ngene kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Kalau dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedene ya ora tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan ini apa? Setan. Lah kita ndak ora, dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang ganyane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan mboten purun Gusti tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemahe ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sedekah lazim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih sering napa? Sering muji, darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kenek. Ya soal kenek, cerah kenek, akeh ra kenek, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kenek. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ra sido tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin ku nanti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Mulane ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger kani gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Saroni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nirokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Oh wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. Kowe ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing nangene sapa? Nggih jenengan. Lah iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar jan. Mulane nek nak tangi ra tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh enggak apa-apa. Berislam itu gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno sapa? Lah ya sanggep bae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud ya kersane pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misale. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten nggih. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu sumber nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya, enggak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebenarnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip ku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip ku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip ku apa ora mati ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat bidul ma'mat, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan, kowe urip ku sebabnya apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi sangka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songkok kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah di lemah kok. Ono meneh carane piye? Lah zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Dia tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar, wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa hal ata alal insani khidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan, ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Setan kok mbok dewak-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane Pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Hanya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyo botol koyo watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. Lam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarika lah, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek wis mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda ndak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran, terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu. Nggih sakniki kan pun tahun pinten toh? 7000 umure dunia sakniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi niku pinten? 5000 tahun. Lah sakniki tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal lagu umure dunya pun pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres niku mun bar niku mun dianggep bar niku mun entek nih. Jarine tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mpun lazim diyakini tiang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah iku hitungan konti wajar dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan nak jutaan nopo? Sing ngitung ya sapa terus? Ke apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya tidak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang dimasalah kan kena. Kayak Rohin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho, kalau mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Manusia hilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke cek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing wayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dientukno celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno celek ra trimo ya koyo Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh menawa ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saking anake ra melok dosa tapi eleke dobel-dobel. Misale keriting untuk keriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula pancen haram. Elek untuk elek rabi cara kula haram. Saking anake kan ra roh apa-apa ujug-ujug elek banget ora cuma elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Kobil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takor rupe sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Kobil seneng buah-buahan. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Go iku risik kurbane sinten? Kobil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe jek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane jek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane koyok sing dipangan. Ya repot ngoten niku. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nek sing sering mangan welut tak bulet. Ngono iku berlebihan. Thoriqoh niku napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan. Jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Kobil korbannya enggak diterima. Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Kobil mateni Habil. Jadi makanya Konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame. Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Wis biasa. Dadi iki biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngenten iki wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno, ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR to, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah iku ya bahasa paling gak jelas. Tapi apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat itu ya bahasa gak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi ben ngono. Paham ya, eling-eling ya. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khoshiin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak mlebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engko tarik pas aku sholat. Aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakoki iku jenengan ora krasa blas ora? Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara iku kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen yang kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas. Aku yakin wong nakal mateni rugen pas sholat ra iso, yakin aku yakin. Plengane ngono jibi. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kok musuhnya ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudute nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan lho, salate plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi kayak eling Pangeran. Jadi justru iku nunjukno hebate Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nak sekali sholat nggih eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u. Azizu sotri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang pangeran kados banyu sing umum. Ka'annahu husya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabiham matsaniya taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat, karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa, meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah. Salate awake wis parah. Salate riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh shaf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nek Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing shaf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mun salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Wah kena shaf mburi siji terus. Nyak-nyak masjid sapa juwa to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah pangeran alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah arep, paham ya? Abu Lulu maju, aman. Mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat tenan. Sidina Ali malah lucu meneh mun dielingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wae mati. Ibu wong niat mati ini aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misale Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima sing panglima kafir nglawan perang Nabi perang Uhud itu panglimane sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune, "Lho jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene aku wiri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe, mergo tipak panah saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid lambene dibuka, delok le gegerku. Ma baina rumhati ta'nin wa baina sayfin sampai sab'ina ta'nah, sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso orang mati ning kene ku piye? Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaibar, teng Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh jare sing mateni aku iku ora wong-wong ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan akhirnya subuh itu dipateni sinten Abdurrahman bin Muljim tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinane iku ajal. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Intine cerita. Aku ora mati. Akhbaroni khalili anni mittu yudrabu ala jumjumati hadza. Aku dikandani Kanjeng Nabi matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku. Dadi Sayyidina Ali ku lucu pas dalam keadaan ngono jek guyon. Wis pancen wong parek pangeran ora kena dikiasno. Urung cung aku nek iku urung mati, wong dikandani Nabi matiku iku. Iya kena sirahku jare. Kayak Sayyidina Utsman malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara sakniki sekitar duhur akhir. Diingatkan, ya Amirul Mukminin kau mau dibunuh sama orang Khawarij, mbok Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang. Jadi Sayyidina Utsman, ora, aku iki poso ya. Poso sunat. Terus jare ngomongnya kan janggal pancen ngendikane wali ku aneh. Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho. Mau nabi ku methuki aku ning jendela iki wa akhbaroni ya Utsman satuftiru ma'i. Man engko kowe buka mbek aku. Dan nabi oleh ketika dia lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib mung janjine nabi dijak buka bareng. Lah lucu ora kena ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan sekabundut. Jadi ku sahabat-sahabat, mereka itu biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kowe urip yo ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun? Kowe roh sebabe? Ora roh. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan yo ora iso jelasno. Wong kerja sehat kerja urip, lho omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora roh sebabe, kita mati yo ora roh sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin. La syarika. Mulane ngendikane ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qadai walam yasbir ala balai falyatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Ah lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong, bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene. Nah diusir pangeran. Bar napa? Suma innakum mongkono wisa temne sira kabeh badha dalika sause mongkono-mongkono kabeh iku lama yutuna iku mati kabeh. Sause urip ge mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakar tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora cung sampean? Nggih mati ya padha wae, ya repot. Malah Abu Bakar atobib amrodoni, orang dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, ora makom. Takokan kok sini. Kula undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora cung takokane. Nggih mati, Bah. Ya padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya, tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Suma inaku mengkono li sak temene sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono iki urip iku lama itu na mati kabeh. Suma innakum mongko nuli sak temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tub'atsuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walaqad khalaqna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak duwe sira kabeh sab atoro iko ing pitu pira-pira dalan. Saba samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utahe toro iku jamu tariqatin jam elafat tariqah. Li annaha krana sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahtaha utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahtaha kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macem-macem ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macem-macem ora tau lali. Lan Nabi Musa nangge tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Jer? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu, watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh, kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya dhe anak bojo, ya damai. Jare Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso dhe anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam enjing niki kita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuhe Sayyidina Ali, dawuhe sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jeng ben kula mati, Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nggih guyonan ngene. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ana Zabarjat. Wah, hebate pol Zabarjat, ana marmer rupane biru, ana giok. Wah, langit ku hebat, ajaib. Gak ana ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal nggone Zabarjat, nggone zamrud, nggone virus, nggone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lha ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku ora iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhire malaikate mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit ya iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat ya ora iso mbayangno gawe nyamuk, ora iso mbayangno gawe cacing. Lha nyamuk ya selingkuh kan, ya ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine ya ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Ya meteng. Engko ndoke ya ana pori-porine ning jero. Oleh gawe kok. Piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawok. Padha aneh kan. Mulane aku ya ora kepengin ning alam malakut, jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jare Sayyidina Ali, lah aku ada dududono alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksudnya ora tambah piye wong tambah roh akeh? Ndak ora padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir jare Sayyidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa nabas, Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Angger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokoti kue semangat perkara ini kita duduhno kok malah gak paham. Lah itu disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mbok nak contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika, Inggris entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge ora usah nyawa, tapi kan gawe patung nyamuk. Mbok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane, paham nggih. Nek ndekne nyontono ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ape nyontokno napa? Nyamuk. Lah Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. Hei pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat, aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ngendik Nabi diarani napa ora roh. Mulane fatabas sama dhahikam min qauliha jare Sulaiman, semut e bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih. Pindah." Jadi enggak sesuai prosedur awal, pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatane napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke yo gula sitok tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiah napa. Nak dekne nabi tenan mesti nampa dengan sepenuh hati. Tapi nak dekne nyepelekno berarti gak nabi. Lah saiki kiai iku nak salam templek sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikeki tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiang sebagian daerah penting baik salam templek baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Dadi nak dhuwit gedhe nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong, kudu mbok pangan. Ben eling sebagian daginge anak-anakku dikeki wong melarat. Niku kudu eling. Cukup pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. Iki 5.000 kudu dadi daging ben kuwi iling-ilingan nak kita tau duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan, paham ya. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silo berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silo berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Pancen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bar bingkis sik diadai ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa? Kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman pancen nabi raja. Cung. Glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo, cara mriki napa ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat, dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah, meriang kan sing dia. Lah iya barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada apa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nanganya irji ilaihim falana tiyannahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lha oleh goblok iku sebab gawa apa emas? Oleh goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai aku ora ono gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut satu biji gula ditompo. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune menang iki ora kena mbok tirune. Dekne ku anggere esuk iku pe jamaah niku anggere pe jamaah dhuhur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskinun yujalisu miskinan. Aku ya melarat kaya kowe, wis padha melarat ya jagongan ku piye. Pancen sing dijagokan ya rada ngenyek melarat apane dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane muni ngono, miskinun yujalisu miskinan. Ayo jeng padha melarat ya apa jagongan. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman ku tawaduke sak boleh jare. Miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagongan. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantap ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta sak miliar e ngrasa mlete, mergo ngrasa wae. Lah iku rong inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya? Dadi niku makome para nabi niku Sulaiman ngoten nggih ora ono pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan napa mulane diarani surat namel, surat napa semu. Dadi nek saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan napa semut. Dereng enten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan napa semut. Ora gak tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling mau dawuh Sidin Ali lau kusifal ghata mastattu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah kowe ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Lan jare Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lau kusifal ghata mastattu napa? Yakinan. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku gofilina aku lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe, cek ning ngisore bumi, cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ing atase makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama antaqa alal ardi ila fitni. Wa anzalna minas sama ma'an biqadarin wa alamin.